botol mubet hati coro sandai pun nuninji hati coro engkang ongko tigo nuninji wawasan pustoko suci Al-Quran pustoko suci Al-Quran badai kawas dan yang panjang pun pengundian kulo Bapak Ustadz Rizwan dumatang panjang pun Bapak Ustadz Rizwan wakdal sawasasono kulo sumagakan sumongga Ustadz alayu. Yo Pak Yai, yo Ustaz, yo MC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ومن آياته
خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَمِنْ آيَاتِهِ لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Didijih parawu katembening mawon, waosan pustaka suci Al-Qur'an. Hangerangin ing dirgantara. Amugiya saketo nyawubono dumateng sirat mojo kemanten kekali lumeber dumateng kula lan panjenengan sedaya. Khususipun tumrap ingkang hamaos dirijih panjenenganipun Ustaz Rizwan. Pramila dumateng panjenenganipun Ustaz Rizwan, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upama usaha.